Selamat bergabung. Paman sampean mau kandhane kepiye? Nggih wau wujud tiyang iki. Saya jalukan. Nggih, nggih. Waduh. Aduh, dhewe. Nggih keliling. Ayo. Waduh. Ayo lho, kasih iki lho sing tambah. Udah mamanya. Ayo lho, paman sampean iki aja memengan. Ayo. Kari rembali ya. Bodoh. Aja ngomong gawani ayo jalukan sampean. Bangun belum ngerti. Ngomong gawani. Wau pengen kodok sampean jangan ngomong keren iki. Sampean aja ngomong kok paman. Aduh, kula timbon tujukanen nggih. Malah Paman sampean iki tak guru ngomong malah ngene. Ayo paman jalukan. Kok kula sedih kon. Ya terus kepiye? Bukan sampe ngomong keren. Malah ganti kena kepiye? Oh, wau ngomong timbon nuluk salam kok. Salah ning sapa? Mungkin pengguna kono mriki nggih. Kepiye lho Kang ngono? Ambil apa? Aduh, kepiye lho Kang? Ngapur ya nambi isu. Kok gak ngomong keren perkara mbon isu nandinge ya. Awan-awan kon. Saya takon ono. Mantun kon Isun lah. Ya dicedhang ning dalan sing jowo sapa? Nggih. Mbak Boyot, Kaget. Mbak Boyot. Lah sampean nyoto-nyoto tunggune wana Tribaya kene lah aku duwe salah ya aku njaluk sepura. Nek lah sampean gak gelem nyepura karo aku, penjaluke sampean bakal tak turutane lho Mbak Boyot.